चल चला ले। Senang model BMW sing anu ya. 4x4 ya. Medun sik wae, medun neh, medun neh. Medun neh wae. Oh. Nampaknya sudah cukup keras.
lari tempat teduh bro, cepet bro, neng warung-warung ora masalah. Durung-durung udan, durung udan, durung udan. Udan ning ngece. Terus sih cuy, terus, wah joy, wah nangis apa ya? Urung, urung, urung.